Wah, ono satria gagah gede dhuwur. Aku wae kalah gagah. So, lho dhisik ngaku. Kowe sapa? Nalindra ing Singala. Prabu Gardasoro. Ngudi tuwuh Marsira wirang sedane wong tuaku Prabu Gardawati. Ayo. Ujare ngakeh sing mateni Raden Werkudara. Menyang ngendi menungsane? Endi Raden Werkudara? Ora lega rasane nganti kowe ora jejuing ku andaring Raden Werkudara. Lek no mripatmu gatekno gobokmu. Seneng arepku muhi Raden Werkudara. Lho, kowe Werkudara? Yo dasar para nyata. Wah. Kepasang yugya katu jengin. Dina samengko iso adu arep karo Raden Werkudara. Jaluk mati cara apa kowe? Cara ngene iki. Ayo. Thank you.
ningkang sasongko kumanyar mangkin tanpa siring mas mas muruk ping langit Pramudito sinau ing kandhingan ulun Nargaga wiraning kondo ginupit langen budaya luhur mritadya tepa palupi marsudi tetepping dharma ing reng kautaman dolakaning kondo linarik runtuting basa dumeng kuna ngemu surasa yen narasaya karaos mulat sarira ngrasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lirjal mo milu koco jarwe fosrin akup caing carito lo benjewis gemelar jening pakliran ya kesejatin hamriksani pakliran di gait purwo Suryo Condron Darum yang kartiko purbo kudrati ngawoso sari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman tadi petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad kulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya japating kerembya dadya padhange ngutu-utu alang atoga bulan wono miang bulan toya dadya beranaan tanpa wijalan padhang trawangan narisan bangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan duk mungup-mungup mungging hangraning ku kerambang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu semenusang bang arko katus ngebelak kanan kiri ngabangnya semua jenar kapar bawah nari sanggiwang basonto tanam tuh katun ijo uroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pujuin gunung kenemlan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tas tangguh selain kau lo dasih dini rasa ngupaya buku ngarap tegal sawai anglur selur tanah berduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngerojo kayane samane hono pirembagan somor wangi sangi bangar koso yodangu soyo inggil katos nari jagat pus katon melok demingin kebar papat lor kidul hitan kulon sunari jagat kasam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri tatan oning madani kekungin projo ing astino ya projo ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo apanto kinaro pambukani kondo saratri wangge krono negoro ngastino demati sangking pulu-pulu bebanjaran singa sapanto ya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samane kinepung jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing beksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasir santer sasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir
tanem duhang rembuyung royo-royo karang kitri rowi-rowi ning lopo kraton dumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung panjengan hangarang sang langit lenggak-lenggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para playune tinami waduk bentung-bentung kinaryo hangene sawah miang pategalaning narakisma wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanah tuwa kang ora kapitandya Bathari Sri Hagelaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggo pertiwi patekane rembo pelawijo kang ngrembiyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglu-manglu wit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwin sangsa ngrembaka lamun jangka glaring mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan no carane kandhang nganggo kinanjeng palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akar luguring nusa bangsa tuwi negari ngastina wana gunging-banging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu dadi naliti jalma semur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jijiban inggih mriji tempah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya inggih dirasake negari ngastina oleh Gusti Allah ing ngancik jaman kencana kacarita sakurnaning Bratayuda Jaya Binangun sanata ing astina Prabu Duryudana gugur sakurawane madyaning perang ageng Bratayuda negari ngastina wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa sinten ing kembar lenggah dampar negari ngastina menika ta warnane winastan dosa namaniro dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata Prabu Kalimataya ya sanata Prabu Puntadewa ya sanata Yudhistira ya sang Dharma Kusuma ya sada Dwija Kangka ya sang Ajata Satru Maladrama pakuning bumi ngenghanggung jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yaya sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sang ganing hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggung geng pasibaning Murwadya Bala yayah roping samudra ing daratan miwadatan kantun sangganing para anung-anung tetungguling praja Ngastina duwin sangganing para kadang Pandhawa ingkang sampun kewarang lenggah madaning Dhatraya praja Ngastina ingkang katingal ngagah bergagah yayah prayitna ing kewu mereka tuh warna ini kadang noto satru yang banjar
Entek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondhe mongso labu paing megar pindho jamur barat mongso rendeng tumbak ing anangap yo jati ngarengi mongso ketiga para diri katingal didemat dan ing pasiwaken datak sakoleng mangke kamis tinggal rawuhipun noto agunging Durawati sanuto Prabu Sri Bathara Kresna sumawana ingkang raka pandhita ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu sang begawan curiga noto Krisna minggah wonten ing Gatulaya sigra lenggah jajar hakarya kagiyat sotane gale noto Prabu Kalimataya dadi kumanguli jering pangandika jering kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat Thank you.
sretenon ning pase waka sono maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wata Prabanyo kangso mirat kenyaring teco leliwara lir ki plat sisiring tadit wimbo kekondom re mi katiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas om ratune ratu utama patihe
patelinuwe pranayaka tyasrarjo kare becek becek om prahande netanta Om Om Bali Asingkala Bantu Malah Makin Hantotro ngeribati om beto beto om Hartane wong sak negara mugi ngayomono marang Projeng Astina sak isinipun mumangke Koko Prabu ing Ndorowati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ing rayining Astina pun kalimatya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangis tunggu rawayah terus jagat nunggu yai sekarang kong bombong rauh sing mana pun ngoroko yang doroko tapi kalau tamiti malah pun kadang kulo yai Prabu Punto ing Astina agar yo bombong rauh sing mana pun ngoroko yang Dwarawati namun kemarin ngoko lo ngaturaken putio pangastawani pun ngoroko pun juk ngerso padu kulo yai Prabu kadang kulo ing Astina yai Darmo Aji Koko Prabu kulo pun dicundoko panglinggo murdo amawakono kabagyan ing gesang kulo mboten langkung kaske cakno anggen jengan di kolengga Koko Prabu ing Dwarawati kaulo nok nom yayi samun mboten kirang prayo gipis wani pun rakanto ing Dwarawati dinten sak mangke meniko wontering Projo Ngastina yayi kadang kulo yayi Prabu Punto miwah Koko Prabu tuwin kakang Premban curiga noto sarawu paduka wonten ing Datulaya Praja ing Astina katuran karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya ing Astina dinten sak mangke menika kakang Premban curiga nata jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Patik Indra Jaladewaku yayi tansah pinayenganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing raka ing Cemara Sewu
manggih widodo sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngarsa paduka Yai Prabu Kalimato ing Ngastina. Koko Prabu, kula pun dicundhaka panglingga murda mawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Mandura, Kakang Premban Curiganata, sampun mboten kirang mriki pisuwanipun ingkang raka ing Cemara Sewu. Yai Prabu Punta kadang kula ing Ngastina. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngastina Kresna kakangku. Werkudara, yo. Kaget penggaling pun kakang bareng Siadi. Matur kaya mengono tumrapun kakang. Matur sing kepiye? Siap diatur sembah kalawan pun kakang, mula guragapan penggaling pun kakang. Mongko lupi yang ngemus kawentar jagat ngani keberbeken marangu mandanging Dimas Werkudara. Orang nono ingkang wajib siro sembah. Kejoba mung sang ruci Bathara, ya sang dewa ruci. Lah kok kadingaren temen? Siadi ngatur lagi sembah kalawan pun kakang, mongko adat lupi ingkang wis kelakon. Siadi ngatur ke basaku katuro, tegese toto kramaku katuro marang kadangmu ing Durawati. Lah kok ora kaya dina iki Siadi ngaturake sembah. Mula sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Mengko mundhak ana apa-apa ing tumanduk marang kadang ing Dwaraka, sembahing Werkudara ora tak tampa sebab ora ana jalma ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Aja kok jamak lumrah ing titah semantah nadyan dewa wae ora sedengah jawata ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Nanging genepi marang tata kramaning Werda marang Taruna. Nadyan sembahing Siadi ora tak tampa, pangestuning pun kakang tampan nono ya Werkudara. Ora sudi. Lho. Ora sudi, ora bakal tak tampa. Dasarmu apa ora nampa sembahing Kresna? Mergo kowe ora nampa marang sembahku. Biyen kowe ora nampa marang sembahing Taruna, pangestune kadang werda tangeh dayanana karo uripe sing enom. Mula wis ora usah ngaturake sembah, kowe ya ora usah maringi pangestu karo aku. Ora ana gunane kowe menehi pangestu karo Werkudara. Ngono? Ya. Ya wis ya yen pancen kaya mengkono, sembahing Siadi tak tampa, ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang. Mengko sawisipun kakang napa sembahing Siadi gek ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang, mula kanthi rada tida-tida penggaling pun kakang sembahing Werkudara tak tampa, pangestune pun kakang tampan nono ya Dimas. Wene no kuno kapan-kapan tak jupuke. Kosek to, ana pangestu kok kapan-kapan dijupuk? Wah, pangestu ora bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara kanthi kok berceko. Lan atimu ora tentem, ora ayem. Ana rasa tida-tida jroning atimu. Mula pangestumu tak tambani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wela dalah jagat iku Bathara. Mesa kasoran rembug pun kakang karo Dimas Werkudara. Iya ya, Yayi. Sembahing Werkudara tak tampa pangestunipun kakang tampan ana tak gegem dadi aki jimat. Baladewa kakangku aku ngaturke sembahku katuro. Yo Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang tampan ana tak gegem dadi aki jimat. Padha prayoga nunggoni lenggah ora ndatule ya Praja Ngastina. Kadangipun kakang Banjar Sungut wis ora kurang kepenak pratanipun kakang ana ing ndatule ya Praja Ngastina dina samangke iki. Dimas Werkudara. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Iya, iya. Yayi Adipati kula sedewa tak tampa. Pangestunipun kakang tampan ana, ya. Yayi Adipati kula sedewa. Wis tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Curiganata tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu kekalih. Iya ya Yayi, kaya wis ora kurang kepenak. Pramtaning pun kakang ning Praja Ngastina dina samengko iki. Yayi Adipati kembar. Koko Prabu. Sasampuning melenggah ing langkung prayogi. Saestu adamel kagiyat sutaning manah. Dene rek lenggan mangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngastina kekalian kalian Koko Prabu tawi kakang Premban Curiganata. Koko Prabu. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing
Durawati bilir kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngastina. Saestu kula nedyang rakit Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Soha nyawasaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabing Durawati, Yayi. Persasat tumplak pun jen sinundul puyuh. Manahipun ingkang raka Indrawati. Dupi kula tami timbalanipun paduka Yayi Prabing mekaten menika kala wau namung semantena. Tata upacara ingkang prajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka Indrawati sebab sarang wingi Pandhawa miwah ingkang raka Indrawati menika mboten namung setunggal kalih dinten. Nanging sampun mataun-taun malah sampun kelampahan sesarengan nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Tumuli paduka Yayi Prabu kasembatan angukup negari Ngastina Ngendra Prasta sak jajanipun. Milantawisipun Ngastina lan Durawati menika kali-kali ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten tumuli dinten sak mangke kula nyuwun dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngastina. Menawi kepareng kababar ing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang rayipun Kalimataya Koko Prabu Yayi. Kula nuwun sewu. Menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa paduka Yayi Prabu ingkang supe? Monggo miturut nawula ingkang sampun kula tampi dinten sak mangke paduka nimbali amiji sawanipun ing raka Indrawati. Sareng kula surasa wonten salebeting nawala ngandhap piyambak wonten tapastinipun paduka Yayi Prabu Kalimataya. Gurawalan panampinipun ing raka Indrawati daya-daya kula sowan wonten negari Ngastina ing pengajap enggal kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu Kalimataya wonten maridamel menapa dene maduka kepareng nimbali dateng ingkang raka Indrawati. Malah sasampunipun ingkang raka sowan dateng ing Datulaya. Radi kaget raos sing manahipun ingkang raka nyumurupi dateng pasuryan paduka Yayi Prabu Punta. Teka beneh lan adat ingkang sampun, Yayi, wonten menapa? Katingal cawus gaweanipun kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma. Katingal wonten ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Yayi Prabu Kalimataya. Nggih, semanten ugi kula, Yayi. Ala dikaget raos sing manah kula tepi kula mas paosaken dhateng pasuryan paduka Yayi Prabu Punta. Mongko paduka sampun kelampahan nglampahi dhateng kewajibaning jagat inggih menika perang Bratayuda. Malah dinten sak mangke paduka sampun kepareng ngangkukup negari Ngastina, Ngendra Prasta. Sinengkaken ngaluhur dening para kawula sanegari Ngastina, paduka ingkang ngrenggani Praja Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya. Ewa semanten sasampunipun paduka kepareng lenggah dampar dinten sak mangke mboten kados adat ingkang sampun kelampah kating arengu pasuryanipun Yayi Prabu Kalimataya. Wonten menapa, Yayi? Ingkang raka ing Cemara Sewu nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yayi Prabu Punta ing Ngastina, Yayi kula Prabu Darmakusuma. Hendra ingkang puswita rum kasiling samirana mrih sekar kado pernaning griya om om
Koko Prabu jimat semban kulo. Koko Prabu pengayoman kulo ing madya padha prapting delahan. Inggih namung maduka. Surya pepajaring para Pandhawa. Gandeng maduka sampun nanimbali dateng ingkang rayipun Puntadewa. Menapa to sababipun dinanggen kulo sampun kepareng nenggah dampar negari Ngastina. Parandene engko dinten sak mangke manahipun ingkang rayi mboten ketingal jenak. Tuwin mboten saged ayem miwah jenjem. Anggen kulo angrenggani praja Ngastina. Koko Prabu ngemuti. Bilanggen kulo ngukup kamenangan anggenipun nanglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menika sak mangke dinten menika kulo sampun kepareng lenggah dampar negari Ngastina. Ewadene anggen kulo anjayeng bawana. Angukup derajat tuwin kanikmataning praja Ngastina menika ancik-ancik dateng kasangsaraning pepundhen. Ancik-ancik dateng kasangsaraning pinisepuh. Miwah kula ancik-ancik dateng sangsaranipun para putra-putra Pandhawa ingkang sami gugur wonten ing madyaning pabaratan. Ingkang sami pejah madyaning perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Miwah pinten-pinten kathahing para kawula ingkang samya dados kurban. Anambak dateng perang ageng Bratayuda menika ugi Koko Prabu ngandadosaken ingkang rayi engga dinten sak mangke ketingal mboten sekeca anggen kula lenggah dampar krana pangraosipun ingkang rayi anggen kula mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahu Dendha menika mboten sanes kejawi namung ancik-ancik dateng kunarepanipun para kadang-kadang kula sata Kurawa inggih nadyan Pombya ing kathah sami nyebataken menawi Kurawa menika kalian para Pandhawa satru mungguing cangklakan ewadene itu mapangraosipun ingkang rayipun Puntadewa Kurawa menika tasih kula anggap kadang kula sepuh ingkang wajib nampi sembahipun Punta sakadang Koko Prabu ewa semanten kedah dados kurban wonten ing perang ageng Bratayuda namung arbat kamukten negari Ngastina tuwin ngendra prasta sakjajanipun Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye persasat nganti kewawogen gun kunampa ngendikane barep kakangku pendak-pendak sapejagung pendak-pendak padha jagongan catur netra sing dirembug mung perkara padine para Kurawa padine para pepundhen lan para prisepuh anggone padha tekaning pati gugur oleh Bratayuda wis bola-bali anggonku ngelingake marang barep kakangku parandene kabeh aturku ora ana ingkang diagem mula gandheng dina samengko kepasang yugya katujuh ing kene dene Kresna kakangku parang rawuh ana ing negara Ngastina mula kaki pernahno rasane mbarep kakangku tatanen atine mbarep kakangku aja nganti duwe rasa pangrasa sing kaya mengkono merga mbarep kakangku kuwi dadi nalindra negara Ngastina sing jeneng ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara yen ing pundhake ratu yen ratune tansah dipebidung dening rasa luput ing kaya mengkono wekasan warsa nggone ngasta bawa peprintah negara Ngastina apa ora kawula sing dadi korban Werkudara ya alon-alon ya yayi jernyatane pancen kaya mengkono lakon ing tumanduk ana ing prakak gedhe Bratayuda sapa wonge sing ora miris yen to nyumurpi marang kahanan perang gedhe Bratayuda akeh korban kang padha mblasah kaya babatan pacing mongko kuwi dudu sapa-sapa kuwi isih tunggal daraing para Pandhawa mula ora aneh yen to Yayi Prabu Kalimataya duweni rasa pangrasa sing kaya mengkono mula alon-alon nggenipun kakang bakal mernahke penggaling Yayi Prabu Punta iki Werkudara ya wis mangsa Barama Koko Prabu kados pundi menggah pengendika maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu ingkang winastan Bratayuda menika wong salmangsul kula sampun matur menika sanes menungso ingkang gadah damel nanging menika ingkang gadah damel menika jagat tegesipun ingkang gadah damel menika dewa Pandhawa miwah Kurawa dereng linairaken wonten ing jagat Bratayuda menika sampun cinadang dening panguwasaning dewa ateges Pandhawa lan Kurawa menika kantun nglampahi jersak nyatanipun paduka lan para Kurawa menika titahing Ubathara ingkang boten badhe selak kalian ingkang winastan kodrat kodrating gesang wonten ing alam padang Koko Prabu kasinggihan mekaten
nanging menapa nggih kedah mekaten lumampahing perang ageng Bratayuda. Wonten ing perang ageng Bratayuda menika sampun sinebat. Mriki mboten perang ampyak awur-awur, nanging menika perang ingkang mawi tatanan. Ujaring para sepuh sami nyebataken wonten ing madyaning Bratayuda menika sinten ingkang utang badhe nyaur sing nyilih bakal ngulihake. Menapa dene wonten ing Bratayuda menika katondo badhe luaring punaki. Nggih Koko Prabu, kula sampun mangertos. Nanging monggo sami dipun suraos. Kados menapa to sedanipun Kanjeng Eyang ing Mahatmursi Wirabisma ing Ngetalkanda. Pandhita ing dereng nate kelepetan dedusan ewa semanten kedah kasempyok ing ngaradan gugur wonten ing madyaning Mabaratan. Koko Prabu, lelampahan ngaten menika ndadosaken tu melawung manahipun ingkang rayipun Punta Dewa menika Koko Prabu. Yayi, kula nuwun sewu. Leres Kanjeng Eyang Mahatmursi Wirabisma menika satunggiling Brahmana ingkang saknyatanipun dereng nate kelepetan dedusan. Mila gesangipun ingkang Eyang menika bebasan sak traju sak bobot kan para Jawata. Namung kula nuwun sewu. Sak sae-saenipun titah gumelar wonten ing jagat menika mesti wonten awonipun saolo-oloning menungsa mesti ketabetan rasa becik utawa watak ingkang sae. Kados ing sinandhang dening ingkang Eyang Ngetalkanda Kanjeng Eyang Sawarga Mahatmursi Wirabisma. Nalika mudhanipun gadhah piutang kalian putri nggih menika nami Dewi Ambo. Tumuntun kedah dipun saur wonten ing madyaning Mabaratan ing angka kalih. Duk nalika Sang Prabu Sentanu inggih menika tiyang sepuhipun Kanjeng Eyang Bisma menika saged kelampahan daup kalian Dewi Sayogana Gandhi inggih Dewi Durgandini. Tumuntun Sang Hyang utawi Sang Begawan Bisma sinabda dening ingkang Rama mboten bari saged pejah menawi mboten saking karsanipun piyambak. Namun nuwun sewu. Wonten ing madyaning perang ageng menika kula sampun matur sapa sing duweni sumpah ing mriku badhe katemahan. Mongko nyatanipun nalika semanten Kanjeng Eyang Begawan Bisma menika nampi sotipun utawi sumpahipun Sang Dewi Ambo angripun badhe metuk wangsul wonten ing kasuwargan jati menawi sampun wonten prap tumampahing perang ageng inggih menika darah Barata antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika sampun kelampah. Tumuntun sanajengipun menawi wonten pejahipun para putra angripun gugur wonten ing Mabaratan kados to ing sampun laturaken kula nuwun sewu yayi ingkang putra inggih menika pun Angka Wijaya inggih Abimanyu. Angka Wijaya Abimanyu menika ugi ngunduh wae ing Makarti. Gusik kok dadi kowe nyebutake yen to Abimanyu kuwi ya ngunduh wae ing Makarti. Koko Prabu kula nuwun sewu nalika Abimanyu daup kalian Kanjeng Eyang Utari duk nalika semanten piyambakipun nate sumpah prasetya bilih piyambakipun Kamaloka dereng nate nambut sinaning akrama menawi ngantos sampun nambut sinaning akrama benjang pejahipun rinanjap gegaman dening Wadyabala ingkang kathah. Kataman temoho wonten ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun ingkang salajengipun inggih menika pejahipun putranipun Werkudara atmajanipun kadang kula ing Banjarjungut pun Werkudara inggih menika pun Gatotkaca. Nalika pegat puseripun inggih menika mawi wujuding kayu kastuba mulya. Mongko kayu kastuba mulya menika kula nuwun sewu menika wrangkanipun Kyai Kunto. Mapanipun wonten ing puser, tegesipun sampun dipun kodrataken bilih Gatotkaca menika nuwun sewu pejahipun inggih menika mapan wonten ing perang ageng Bratayuda sarana pusakanipun Nyai Karna inggih menika pun Kyai Kunto Wijayadanu. Yo. Sak banjure. Sak menika saking para Kurawa. Werkudara? Nggih. Kowe kelingan patine Dursasana mbiyen? Yo. Miturut Dimas Werkudara, Dursasana kae apa ya nyaur utange? Nyaur utange. Duk jaman apa? Nalika mbarep kakangku kerut larut sesukan dadu. Nalika semana Dursasana tumindak ora becik lawan Mbakyuku Wara Drupadi. Nalika semana aku ngupata sumpah sesa yen tumuju perang Bredi Bratayuda Jaya Binangun tumapak ora lega rasane ngatiku jare ora ngombe getihe Dursasana. Nalika semana Dimas Werkudara ora ketang mus sithik wis ngombe getihe ing si Dursasana. Mongko kuwandane sinempal sempal. Yo. Kabeh mau ngunduh wae ing Makarti. Klebu Pati Sengkuni ya ngunduh wae ing Makarti. Yai Prabu Duryudana lan Pati Sengkuni kuwi ibarate kaya dene raga loro nyawa siji. Yo.
sing tumindak angkara Nyai Prabu Duryudana sing ngubupi Patih Sengkuni. Yo, mula ora aneh ing antaraning ingkang gawe urup-urup sarta ingkang tumindak mau kudu sirna bareng. Mula kowe kelingan. Nalika semana Nyai Prabu Duryudana ora iso tekaning pati, tumuli aku dawuh kawan kowe tak kon nyuwek. Tutuke Nyai Prabu Duryudana, tumuli Patih Sengkuni mbok lebokake nang tutuke Nyai Prabu Duryudana. Dadi lan patine Nyai Prabu Duryudana. Wah, yo pancen bener mangkono. Nyai, kula nuwun sewu. Momen tetembungan kridhaning ati tanku ombedahku taning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang ngawasa. Sedaya menika sampun kinudratat kendhang panguwasaning dat kamurweng dat. Digedhong ana dikuncen ana menawi dewa sampun mudrataken jalma wantah kados kula lan paduka Nyai Prabu menika namung sakdarma lumampah tegesipun nglampahi dhateng kudrating Hyang Mahanasa. Mila Yayi, dinten samangke sampun menggali babakan perkawis pejahipun para pepunden sedanipun para tiang sepuh tuen pejahipun para putra wayah ing langkung wigatos negari Ngastina menika sampun ngantu-antu paduka lenggah dampar ke Prabu negari Ngastina. Sampun mataun-taun kawula Ngastina menika anggenipun kepengin sanget negari Ngastina menika linggandhing paduka Nyai Prabu Darma Kusuma. Dinten samangke sampun kelampahan ingkang sampun kelampah sampun ngantos dipun toleh malih monggo. Sak menika negari Ngastina menika dipun tata supados ketingal sae satemah mujudaken negari ingkang gemah ripah loh jinawi warata tias bagya mulya. Koko Prabu kasinggihan mekaten menapa ing sampun dados sabda pangandika paduka satemah kawuwa narebuka dhateng manah kula Koko Prabu. Waduh Yayi, syukur mangayu bagya sekeni jumringta mekaten andadosaken suka marwata sutra sing manahipun ingkang raka Indrawati. Namung semanten tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka Indrawati. Teka dinten samangke nembe sawetawis Pandhawa menika mapan wonten negari Ngastina. Lah kok malah sampun ketingal gotang mboten wonten sowanipun kadang kula pun pamadya inggih pun panengah pun Arjuna. Kula nuwun sewu. Kadang kula pun Janaka mbana keling menika samangke kesah dhateng pundi Yayi kemareng ingkang raka cumadhong dawuh. Segera-segera yen permana kanca segera ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek akhire kire nanggono magawe gelari rawang-wang ong ong lulayo Kresna wonten timbalan ngadawu malah lagi wayahe Prabu Ndrawati parek dawuh yen to Janaka ora katon sowan satemenipun ngakang wis menggalih wiwit mau kok Pandhawa katon godhak. Yai Prabu Darmaji wonten suka lelan ing penggalih menawi paduka Yai Prabu nampi dhateng aturipun ingkang rayipun pamadya samangke kula aturi paring dawuh Janaka menika kesah wonten pundi Werkudara? Nggih. Adhimu lanang lunga menyang endi? Wah, aku ora ngerti. Kaya ora apal watake Janaka. Nadyan sawetara wektu lagi wae ngukup kemenangan perang gedhe. Ora sumene ana ing negara Ngastina, ora ngasu ana ing negara Ngastina. Nanging tumuli ninggal marang kampung ten negara Ngastina, ninggal marang dulur-dulure. Wah, wis kono aku wis wegah goleki Janaka. Aku wis kesel. Delok tingkah lakune adiku panengah. Weh lah dalah. Kresna, wonten maring adau. Aja nganti ala pocapane. Aja nganti ala pocapane mara si adi saiki matur marang Yayi Prabu Darmaji, Yayi Prabu Kalimatoyo. Upadinen golek ana kadangmu ya kuwi si pamadya, ya panengah. Supaya kandinen kundur marang Praja Ngastina. Aja nganti katon dirasani dening para kawula. Dene Pandhawa lagi wae nunggu kemenangan negara Ngastina teko Janaka wis lunga saka negara Ngastina. Yayi Aji, wonten maring adhawuh Koko Prabu.
kula petang-petang leres menganipun Koko Prabu tapi Kakang Curigonata ing Cemara Sewu menawi ngantos kawanguran dening para kawula mboten badhe saepun sapanipun mila dinten sak mangke. Gandheng menika tasih canggal jawipun ing Raka Indrawati minangka dados pujangganing para Pandhawa. Jangkep lan botenipun para Pandhawa menika wonten panguwasipun ing Raka Indrawaka. Kula nuwun kula nyuwun pamit madhal paselan ing wigati ngupaya wonten pundi kadang kula pamadya. Menapa mboten langkung prayogi pareng manjing tulenging kedhaton Kembulandrawina babagan perkawis menika pinanggih wingking. Ingkang langkung wigatos menawi mangke Pandhawa sampun ketingal jangkep tumuli Andrawina saged winangsulan menawi tulo kados mekaten penggali paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu kemar ngono kula nglumiyine madhal pasilan. Koko Prabu sembah kula ing nderekaken jengkar paduka. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja nganti kaya bocah cilik. Werkudara aku njaluk pamit. Yo sing ati-ati. Mongso borong nggon nggoleki karo Janaka. Wah, gawanen bali nang Gestina. Yo Dimas, Yayi. Pinarak ing langkung sekecok lan ana kula nyuwun pamit madhal pasalan mugi-mugi saged pinanggih kalih kadang kula pun pamadya. Koko Prabu sembah kula nderekaken jengkar paduka. Sasamunipun Koko Prabu Ndrawati sampun kepareng nilar praja ing Ngastina kaselak raos ing manahipun ingkang rayipun Kalimataya nganti Kakang Premban ing Cemara Sewu kepareng manjing tulung ing kedhaton negari Ngastina. Nggih, Yai. Ingkang raka namung sadermene derek dhateng dawuh panjenenganipun paduka Yai Prabu Kalimataya. Werkudara, nggih. Tindaking Koko Prabu Ndrawati derekno nganti jabaning rangkah praja Ngastina. Estuake dawuh. Dawuh marang putra wayah supaya nderekake jengkaring nata ing Ndrawati. Apa yen dawuhke barep kakangku aku ramung estu padha. Yaya Dipati sakembaran, wonten timbalan dengan dawuh. Wonten timbalan ngadawuh Koko Prabu budhalno kang padha sebo.
jeneng ingsun Arso Kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yaya Dipati Mandaraka. Kula nuwun ngestaken dawuh. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning mananggilan. Salantos aku Kundur ngedaton jlok saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadherengan sanggyaning kurumban jadi. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar candraning busananing sang Sri Naranata. Wiwit budhal saka negara ing Singala. Niatku pancen wis geleng, wis tekad. Ora bakal iso tindakake meneh.
panggonku bakal ngudi tuwo males loro wirang sedane wong tu aku Prabu Gardapati anggone mati ana ing perang gedhe Bratayuda monggo sing mateni wong tu aku ya kuwi ingkang jeneng Raden Werkudara kok wonten dawuh Bratayuda wis rampung durung pun suwe pun rampung wong tu aku mati nanging aku ora ngerti kabare sing menang Bratayuda Pandhawa apa Kurawa sing menang Pandhawa Kurawa guses tapis tanpa sisa sedaya pejah wonten ing madyaning perang ageng Bratayuda blasah kaya babatan pacing wonten Tegal Kuru Kasetra terus sampeyan niati ajeng pripun lho wis tak kandhake ning ngarep ora lega rasane nganti kuwi nang ngudi tuwa males lara wirang sedane wong tuaku ing nalika semana caritane sing mateni wong tuaku ya kuwi kang aran Raden Bratasena ya Raden Werkudara nek jane Kang Rama riyen pun ajeng menang nek jane pun ajeng menang Kang Rama ning gandeng paitane entek iki mboyo umpan nggawa papan wong kok ngono kok domongke nang kene ora ajeng menang mergo Raden Werkudara duk nalika semanten wis dicemplungake enten ya niku sega rombel sega rombel iki sega rombel niku wujude segara ning mboten banyu lendut lendut nggih Raden Werkudara mbiyen pun sambat-sambat pun mboten iso nglawat dumadakan Kang Rama nalika semanten ilang kaprayitnane rikmane iso dijambak dening Raden Werkudara bleseke wonten ing embel terus kuwandane Kang Rama dienggo ancik-ancik Raden Werkudara nggone minggah saking samudra embel dadi lan sedane Kang Rama niku critane Kang Rama nalika semanten belani Prabu Duryudana senopati negara Ngastina kula ya ora aneh nuwun sewu sebab wonten ing perang Bratayuda menika nuwun sewu ala mungsuh becik ora ana ala tumama enten kabecikan mula ora aneh sing ala bakale sirna klebu Kang Rama menika mbilani watak angkara budi candrane Prabu Duryudana mula ora aneh nek Kang Rama seda lah tumrap kula sampeyan niku ora usah dadak mbilani Kang Rama ning anak niku wajib ndongake karo wong tuwa supaya ditampa suwane ngersaning Gusti diapura sedaya keluputane niku wis kewajibaning bocah ora kok kudu sampeyan niku golek Raden Werkudara ora kok kudu sampeyan niku maleske wiranging Kang Rama maleske sedane Kang Rama niku mboten perlu wong Kang Rama niku luput kok dadak mbelani karo para Kurawa lah niku mula sampeyan mboten sah golek Raden Werkudara ora sebab apa kok kowe menging karo aku ketok gligaping paningalmu kowe kuwatir karo aku ngono apa piye mboten perkara kuwatir ning kula niku melang-melang kaya ninggal panganan rung tak tutupi jejabang enten tepi ning balumbang sumeneh ajar anu pribahasa lho iya siap aja kuwatir kula melang-melang mergo nuwun sewu Kang Rama niku Nalendra Digdaya niku mawon kalah karo Werkudara arepa wis iso ngapusi Raden Werkudara ning nggih niku wau pakarti sing apik niku ora iso dikalahke karo pakarti ala nadyan wis cemplungke enten loroban samudra embel ning nyatane Raden Werkudara iso golek dalan menang kalian Kang Rama Kang Rama seda niku mawon contone lah nek sampean bilani Kang Rama padha karo sampean bilani watak angkara monggo watak angkara niku mboten iso menang karo watak becik sampean golek Raden Werkudara padha karo soroh nyawa sampean ora bales sedane wong tuwa ning nusul karo bapak sampean ya nek sampean niku nusul nek ngerti dalane nek kesasar ayo nuwun sewu anjur ming nuruti hardaning nepsu Werkudara mateni bapakku ngudi tuwa males lara wirang mboten segampang membalikkan telapak tangan bos mungsu Raden Werkudara niku Raden Werkudara niku nuwun sewu singa singaning Bratayuda bebasan Raden Werkudara niku tangane pendak dina wisuh getihe wong niku ora luwih saka 80 prajurit sedina niku entekke 80 prajurit mati kabeh
ketemu Raden Werkudara niku padha karo ketemu malaikat pencabut nyawa. Nek wis nggawa godo rujak polo dipanggul, wah teng Kurusetra niku mboten wonten sing wani methuke. Ceritane sing jeneng Raden Dursasana niku nek kula critani sampeyan niku mesti miris. Raden Dursasana doyak Raden Werkudara, jambak rambute mergo topange ucul kepleset ajeng mlumpat kali cingciripit cingcing guling niku jambak rambute diloloi nggen gulu niku diloloi kuku Pancanaka bles terus diblerek medhun tangan niku disempal-sempal sikil disempal bar niku terus diangkat awake getihe diombe karo Raden Werkudara ora taya ngeri mboten. Nek sampean nasibe kaya ngono niku pripun? Ayo, ayo mikir saiki ayo. Hah, ketok sampean. Niku nek sampean kula niku nonton lho. Nonton kula niku tuku karcis e. Brotoyudha kok nonton tuku karcis ora. Niku Raden Werkudara. Ngeri pokoke ngeri. Estu kula mboten kok. Nek sampean bayangke Bratayuda niku aja mok bayangke perang Pandhawa Kurawa. Ning peranging para prajurit niku lho, wah. Sing jeneng Kurusetra niku paribasané kaya dene banjir getih, krikil luntu ganggeng rambut ora modar, ora medeni. Sing jeneng sak kemiri niku getih blabar teng tegal Kurukasetra. Mriko-mriko tumpuk undung batang menungso, tumpuk undung batang gajah, batang jaran. Batang titiane para senopati sing klumbruk ora karo-karuan. Mongko teng pundi-pundi anane ming manuk gagak, serenggala, singa do mangan daginge menungso niku. Niku mang bayange. Kula mboten kok gawe-gawe. Sing jeneng Patih Sengkuni sing dadi tok sumbering Bratayuda. Niku dikleti karo Raden Werkudara. Dikleti. Jan diklonyom kaya ngonceki gedang niku. Niku mawon Patih Sengkuni janjane ora iso mati ning mergo saka pintere Prabu Kresna Sengkuni mati. Prabu Duryudana sing ampuh. Prabu Duryudana dedengkot teng para sata Kurawa. Nyatane remuk diasap nganggo watu. Lho, niku tenan. Napa mboten sampean mboten miris? Nek sampean methuke Raden Werkudara mudi tuwuh malas loro wirang sedane Kang Rama. Lho nuwun sewu niki mengke kula malah kali bilung ribet. Loh, ribet perkara apa? Datak golek Silian Bandoso. Silian Bandoso nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Ah, kandhani ngeyel ora. Togok wonten dawuh. Ning uripku ora tentrem, uripku ora jenjem, uripku ora nikmat yen to aku ora ngudi tuwuh malah seru wirang. Yen aku durung ngokop getih Werkudara tak kira wong tuaku ning swarga kono. Isih ora jenang ngene mapan ning kasuwargan. Ya neneng swarga. Nek ora kaya dong-dong. Wong Kang Rama niku pakartine Allah kok ngewangi tumindak Allah kok swarga anggape kaya penak wae. Sing jeneng wong tumindake apik teng alam padang kemawon sesuk bakal nampa pasiksan sak ukur karo keluputane. Wong apik-apike menungso niku katabetan rasa ala, katabetan tumindak ala. Lah, alane niku kudu disaur teng alam baka rika sarana ngicipi pasiksan. Nek wis lunas, niku lagi iso munggah swarga. Kok dumeka sampean, bapakku ora bakal jenang ning swarga. Nomor pira? Hah? Ah, sampean niku aneh-aneh mawon nek omong ora. Ning pose ora tak dadak kecumang deleming ngandaran-andaran kendhukur. Kok nun arpo broto itu wis dadi tak kenceng meneh lah malah keriwian dadi grojokan. Aku arep nantang wong Mendo lho sing tak goleki Raden Werkudara. Ketemu Raden Werkudara mbuh piye carane kudu iso mateni Raden Werkudara. Yen perlu Raden Werkudara iso urip tentrem ning alam padang yen Gardaswara nalindra ing Singala atmajaning Prabu Gardapati iki wis tekaning pati. Nggih monggo wis nengno wae kok ngayal kok kandhani. Ah dhewe iki rak ming batur to pangembating catur. Nek iso ya dandan-dandan, nek iso ya tutur-tutur. Nek ratune minggo dikon lurus. Heeh. Ini ngayal kok.
wis nengke wae. Pun begek mangkat rika. Enggak kula dereke. Duduna papan pernahe para Pandhawa Ngastina. Nggih, kula duduke begek mudharke wis kok malah ra mumet awake. Kuwi malah batur kok jelean kaya ngono. Prajurit, wonten timbalane Adawa, ketape para wadya mula mangkat. Nyaketi negara Ngastina, monggo kula dereaken diwuci Prabu Gardaswara. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggono magawe gelari rawang wang barisan segelar papan tumbahing arang api jati ngarang pahing megara pindu jamur barat ojo mati tanpa aran hayung aku walah dalah iki eneng satrio dedeki ura sepiro kantret ngeyayat beringo singuler geni tumpang ke kuping kiwa tengen soboi takun harwaku satrio inggar burdi Raden Setyaki singo mulang joyo singo mulang joyo bimo kunting tambak yudo tambak yudo balik wis apa kekesating Sang Prabu Gardaswara aku tumenggung panigas jonggo tumenggung panigas jonggo dasar Puranyata nelonjong botol menerhone negara Ngastina wigatine apa goleki kang aran Raden Werkudara ngerti ya wong tuaning Sang Nata Prabu Gardaswara ingkang mateni ya kuwi Raden Werkudara jejuluki Prabu Gardapati ora nrimake Kanjeng Sinuhun Prabu Gardaswara nedya males hukum mung dituwa sedane wong tuane. Mula Werkudara kon tekan kene nganggo keset sirahe. Ora lega rasane nganti kon durung ngokop getihe Werkudara. Ora sakupian gunung tanpa guna. Ora ana gunane we ketemu karo Kakang Mas Banjar Jungut. Kakang Mas Werkudara. Kowe iso ketemu karo Kakang Mas Bratasena iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Bisa nyempal bau iki wonten ing Setyaki babo babo babarowo wani halau sing tawet deni apamu ora minggat warpa ketek tebak dadamu ning marganing patimu singolino prapteng lalis panikas jonggo Oh!
Songo anak Setyaki, wah ayo panigas rekmo tukang cukur lho dadi berjulit rasa kokan bebal Sumbang Srojigjo Danurwindo Putu Banjar Jungut Anak Ontorjo wah kaya sensus apa-apa dikandake ora sakukan bebangal mati dening aku aku nul mati ya tumenggung panigas jonggo yo mung suwe aku ketemu karo satrio rambutnya wis warna loro ireng karo putih zebra dengkulmu jenenge sinten jenenge Raden Setyaki yo long Setyaki kok yo ije urip. Ise ana lho. Ise. Nyatane itu menggung panika jonggo ketemu karo Raden Setyaki. Sampeyan gelut kali Setyaki? Iya, Milung. Wah, wow.
kalah toh? Kalah mesti. Setiaki niku saben dina niku ora mangan wae ra apa-apa waton kerengan. Lho, setiaki kuwi, setiaki niku. Mula arep cilik tangane atos. Arep cilik sirahe niku nek dituthuki jane wis ora bae iso gagar otak. Mergane ora nduwe otak. Saking kerepe dituthuki. Lho, setiaki, setiaki niku. Wah, tangane antep, aku nyaut tombak. Dheweke nyaut godho. Tumbali sendal munggah keproke sirahku gadane pruk prepet ora weruh apa-apa kok mbok presake Gus iki to ora weruh apa-apa ki mergo ditutuk godo oh lara ngono ora cetha kok omongane pun semang mundur nek isih kepengin ketemu anak bojo mang mundur nek isih kepengin momong putu mang mundur ning didhawuhi sinun Prabu Gardaswara kon males hukum ben diwales dhewe sampai orang ngerti kentang kimpun yang lelakon bojok pleret yang kahanan mboten sah melu-melu saini mundur mawon yo yo pundelik mawon yo nopo itu sirahnya diperban nak takon ini wis bentret ngoten mungkin orang akan maju meli yo ngono yo ngge sampai gunani nopo sampai totoh nyawa kok sing anu malesku diluwaloro wirang Prabu Gardaswara kok sampai sing ngerkoso mati ya kok tumenggung panigas rikmo iya habis pinak-pinak neng kios kok dadak perang barang mingkari modele piye tipis samping po dhuwur jegrak sirku bantu karo Prabu Gardaswara lah nggih ketemu kali sinten ngakune Jayasanga anak Setyaki kok weh lah lung Setyaki iki duwe anak. Ayo duwe. Jenenge Jayasanga. Ah iya, ketelah Raden Sanga-sanga. Wo, ora gleleng. Ora ana sing ngalahke kuwi Sanga-sanga. Utawa kiyu-kiyu. Kalae karo patroli. Kiyu-kiyu anggere krungu, "Iyuh, bubar mecah, Mbok." Niku Raden Sanga-sanga tangane antep lagi sedelo wae didak diadaku nganti rasa megan. Wah, wis masa borong kok. Aitok-itok tanganku wak perban men ora kon maju perang. Lah, ngonten niku golek cara dewi-dewi ngonten niku. Sumbang Surajejo. Ora nyumbang ora apa-apa. Tumenggung nek cethil ya ngene iki ya lho. Nah iya sandangane apik dhewe teng glebyar ya. Dikirimi apa-apa ora tau nyumbang, ora tau jagong. Mula jenenge Sumbang Surajejo. Tukuk wonten dawuh. Aku ketemu karo pawongan jenenge Danurwindo. Danurwindo ya. Anak Antarja putu Banjar Jungut. Sapa lho? Banjar Jungut ki saploke Raden Dursasana mati kuwi kasatriyane diagem Raden Werkudara. Oh, ngono to. Iya. Terus Raden Janaka ki saploke Raden Tirtanata mati ki kasatriyane dinggo karo Raden Janaka. Mula katelahe satriya ing Bana Keling Raden Janaka. Ora Madukara. Ora. Madukara terus dadi apa? Madukara ki dilebur dadi pabrik. Oh. Jenenge Madu Kesmo. Pak Gwajul Raimu Madu Koro dadi Madu Kesmo ora tamangi kok ngayal ora. Apa iya? Wah, wonge digdaya. Aku diajar kok mun mundur mawon. Mengki kula tak sik mlayu tak matur sinun Prabu Gardaswara nek prajurit padha nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus mergo kalah karo wong-wong Astina. Engko nek nganti ngerti lho kok. Wis nek ora dingonone ndak ora rampung-rampung lelakone. Sinuwun ngaturaken ketiwasan menawi boten sampeyan ingkang majeng menika mangke boten saged kasembadan. Oh,
biye prajuritku melayu melayu kowe arep matur apa tak sawang saka kene ana kukusku mendeng wis dadi peperangan sampun ning nuwun sewu kula rak matur wong salwangsul nek kekuatan sampeyan iku mboten ajeng iso ngembari kekuataning tiyang-tiyang Ngastina nembe sekedap kemawon barisan saking garing Singala sampun ketinggal ngendelong lho ngendelong kasinggihan kathah para senopati senopati itu menggung perjurit ingkang sami lumajar jerih kalian Wadyabala saking garing Ngastina wah ladal gugu karepe dhewe apa ana katon ketoke jeneng Werkudara yen pancen ana ketoke Raden Werkudara semingkira kok perjurit kon piyak sak landhean tak petuke Raden Werkudara sik sampeyan manjing peperangan Raden Werkudara niku piyaine ora tau ado-ado saka peperangan nek sampeyan manjing jroning peperangan kula kinten saged pinanggih kan Werkudara nah kuwi sing tak karepake ora lega rasane nganti kula njujuing kuwandane karo Raden Werkudara minggir trajangi dhewe kok ngatos-atos nyuwun yo mangusung yung ambrengeng kadhe karonaning kaswasedha sang kondo astratmaja longlong lalu mangulati surya mangrangsang wah ana satriya gagah gedhe dhuwur kowe kalah gagah. Soe. Luwe dhisik ngaku. Kowe sapa? Nalindra ing Singala. Prabu Gardasura. Ngudi tuwuh marasane ora wirang sedane wong tuaku Prabu Gardawati. Ayo. Ujare ngakeh sing mateni Raden Werkudara. Menyang ndi menungsane? Endi Raden Werkudara? Ora lega rasane nganti kowe ora njejuing kuandane Raden Werkudara. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Seneng arepku muhi Raden Werkudara. Lho, kowe Werkudara? Ya dasar para nyata. Kepasang yogya katujengin. Dina samengko wis adoh arep karo Raden Werkudara. Njaluk mati cara apa kowe? Cara ngene iki. Wayo! Mati aku Raden. Aku njaluk urip. Aku kapok Raden. Aku uripono. Kowe anak Gardawati. Yo. Niatmu ngudi tuwuh maras lara wirang batine wong tuamu. Supaya tentrem bapakmu mapan ana ing jana. Ana ing alam boko ngono. Tak susulke nyawane anake. Aduh, Raden, aku njaluk urip. Aku ijek enom. Aku njaluk urip Raden, aku urung rabi. Aku njaluk urip. Susulke gerangamu. Wah! Oh. Oh.
Bodor iki to iki. Iki sapa to mateni? Gardaswara Ratu Singala. Gardaswara iki to. Gardaswara ya anak Gardapati bapane tak pateni. Anake ra trima. Arep mateni karo aku. Tak susulke bapane. Tok nek alamat to? Ora. Mau nek nganti kleru jalane. Wah, kudus. Wong tuwa gojek senengan. Ya engko selingan kowe. Pokoke sepaneng terus. Ayo ora apik sepaneng terus ya ora. Tenan. Wis. Nek ngene iki awake dhewe ya ora mumet. Awak dhewe ora susah ngatur ratu sabrang kok angel ra jamak. Isih mumploke getihe kok. Wis ben. Mati wis ora ambegan kaya ngono. Apa digawa ning negara Singala ya men kawulane do prisa nek ratu gustine wis tekaning pati. Ya yo aku manut kowe bae. Tiyuping angin sumyak swaraning ta rengyan samirana mawar kulawan diris lumrang kantaning puspita ong karengguan putyaniro sa Jawara mbrengeng lir swaraning matu pranta manungsung sarine kembang pung
tandure sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita omong sang Hyang Pratangga panti jebul saking Brangwetan kali ngamega sarta gunung-gunung parandiri bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasena wau kawuso wancine wis ngancik goro-goro sukramangkara tumbak mento tete Pete kalapa sumawer cita anggarana kata tuta maisor spati mintuna eka dwi tricatur panca Satsapta hasta Hastana wadasa Apa itu pertandaan ini kang goro-goro? Nalika semantara mungkin Aryo ngurmati Wijirepat pun kawan keluar Semar Garing Petul Semar Urabagung Ingin sama ijakan madani ngororombo Wijilo Sanggrepat puno kawan medal telatah ngayujo karto Oh,
Butane Dimas Minggiro tak patenane. Sik. Ora do grusah-grusuh. Mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya. Kena, Kang. Ning nuwun sewu, batin ki ya diasah, ora keprigelane lahir tok, ning batine diasah. Nek keprigelane lahir, kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin, kuwi gampang dibrithuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa. Kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa?
Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh, diomongi kok. Sopo Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat yo. Iya, Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omong ke. Oh iya, anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omong ke. Neng ini kira jelas, ini kira cetha. Pak Dewu jentuk yang ngono sebabnya apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagat Girinata. Lho, kuwi gatine? Bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh, lah njaluk kusik. Kowe aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo awakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pak De? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen Antarja, ngamarta gawenen tentrem sarana kowe Tunggunegara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Wakdi, nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene tak nggone gulung kayangan nekane ati. Arep piyaine meneng. Arepa piyaine iki ora tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pak De Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedhene ra jamak-jamak. Iya, Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora menggasah kepinterane lahir tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to, Kang? Iya. Ora ngontor jo barang kuwi. Le digdaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggure mun nesu kok Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja bangkep-bangkep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalaman iki luas. Naga ki nek nggon film iki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok nang ndi? Lali aku wis suwe banget kok pisan. Mulai yo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darma Kusuma. Iya, Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping Samirana dom sumruping banyu telik Mangindrajala. Ing bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwe-luwe aja nganti ana mungsuh ing kemarajal saka Slaslane Garu. Iya, Dimas. Ning apa orang langut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma, monggo punden Pandhawa diboyong menyang kayangan. Weh, kowe ora ngerti tok. Ayo, tak kanthi ning arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya? Yo do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Yo, di masa kuming kari manut. Yo, Kang. Nonton ora, Kang? Nonton. Yo. Thank you.
kingsir. Jebulane malali wong gedhong ora urung kandhane kenalan iba-iba yen aku sulaya nang gawe kelong di masa ketitra senajan nembang bangke tekanku tanpa kalu waging sir matur sembah nuwun nak. Ya. Sawetara sedhela leren. Ya. Tur dasare iki udane ya wis rada suda. Ya. Mau sore dresih ora jamak-jamak. Ya. Ning merga saka pandonganing para lenggah, para pepundhen, para pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ana ing kutha Pacitan kene disa sirep ya nak. Alhamdulillah sing disuwun ya pancen ngono. Iya. Ning upama ora iso klakon utawa ora iso kersa rawuh mergo wis kahanan udan iso lumantar streaming kok nak. Ya, lumantar streaming iso nonton lumantar HP-ne dhewe-dhewe waton disi ku utang. Ya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iki acara mengeti hari jadi Kota Pacitan ingkang kaping 275 tahun. Oh iya. Matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Bupati sing dina sadurunge wis telepon karo awake dhewe yen to ora iso nenggani mergo ana kewajiban ana ing Jakarta ning Surabaya. Ya, ya ora dadi ngopo. Panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Indartato. Ya. Anugo atur panuwun karo panjenengane Bapak Wakil Bupati Bapak Haji Yudi Sambogo. Ya. Lan Bapak Asisten Bupati, Bapak Mamut, Bapak Anggota Dewan, Bapak Roy Wahyono lan sak piturute kabeh ora tak wiji mboko siji. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kraya-raya adoh nimbali karo awake dhewe saka Ngayogyakarta. Ya. Sowan ana ing kutha Pacitan kene. Ya. Lagi iki ya, Mak. Lah pindho. Oh. Biyen taun 96 eneng tulakan nang gone Dik Fajar. Oh iya. Mas Fajar. Heeh, dalang saka kene ndono. Wah. Biyen yo ning gunung kono kok ana. Iya. Tulakan dhuwur gunung kono dalane cilik banget. Oh. Dalane cilik montore gedhe. Ha iya. Dadi apa bane ning lemah, aspale ning tengah-tengah. Ning saiki, saiki wis luar biasa undaan ning Kutha Pacitan memang luar biasa nok. Diasta dene panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Indartato lan Bapak Wakil Bupati Bapak Haji Yudi Sambogo. Ya. Nyatane Kutha Pacitan luar biasa. Kok kowe iso ngendika kaya ngono? Kemajuane pesat. Ya, wiwit 96 biyen nganti tekan 2020 iki jan luar biasa kemajuane. Ya. Aku jajan ana ning kene, mergo aku nek ora ditimbali ning alun-alun iki, sabaku ning ngir segara kono ana. Oh. Mancing. Wah, iya. Mancing turut Kutha Pacitan nganti Tepung Gelang. Ya. Monggo aku nek ning kene nginep. Iya. Nginep wong 15, wong 20 ngono mancing bareng iwake entuk telu. Ah, iya. Senenge ora jamak-jamak kok ngefreske pikiran kok. Iya. Matur sembah nuwun. Selamat dan sukses kagem Kutha Pacitan ingkang ing dalu menika tanggap parso ingkang kaping 275. Ya. Muga-muga tansaya ngrembaka, muga-muga tansaya becik. Ya. Destinasi wisata yang luar biasa ditonjolkan sehingga semakin banyak para wisatawan saka dalam negeri lan luar negeri sing rawuh ana ing Kutha Pacitan wekasan ngerti keunggulaning Kutha Pacitan lan dadi srana moncering Kutha Pacitan. Ya, sing dijaluk pancen ngono. Ya. Lan bengi iki awake dhewe didhawuhi supaya ngaturake lakon sing mesti wae tuwuh tandha pitakon sajroning penggaling para bapak-bapak
sing ngerti karo wayang ya nak. Ya. Jare lakon Pandhu Swarga iki mung dienggo wong nyewu. Ya. Dienggo wong ning kowe ora, iki dijupuk apa jenenge iki alur ceritane. Ya. Iki tegese penjane bapak bupati lan bapak wakil bupati kuwi ora ninggal karo para pemimpin-pemimpin sadurunge. Ya. Nerusake marang etos kerja, nerusake marang pembangunaning para pemimpin-pemimpin sadurunge dadine apik nok dadine becik rancangan-rancangan pembangunan sing nalika semono durung terselesaikan diselesaikan oleh bapak bupati dan wakil bupati sing saiki. Ya. Dadine ora mandeg dalan. Ya. Oke lho ngono kuwi nok sing dadi bupati lan wakil bupati sing ora seneng karo bupati sadurunge mula apa rencana-rencana pembangunan sing sadurunge di stop. Ya, terus gawe anuran-anuran pembangunan dhewe. Lah kaya ngono kuwi jane ora apik, kaya ngono kuwi jane ora becik. Sing baku, sing biyen-biyen tetep dieling-eling mergo dikaya ngapa sing biyen-biyen kuwi melu andel membesarkan kutha Pacitan. Ya, pancen bener ngono, Mak. Ya isa kamat-kamat ger. Ya. Dinggo anu penyedap rasa wae. Penyedap rasa tegese piye? Nek cara ngayuja mesti kathah sing padha nuwun sewu, talinganipun rada asing karo keprake ya, Nak. Ya. Mula dinggo penyedap rasa wae. Ya, sing rawuh nang kene para dalang-dalang. Ya. Terutama sing lenggah ning kutha Pacitan nadyan wis tindake ning kutha liyane. Ya. Para dalang-dalang saka Jawa Tengah mula nek awak dhewe ngaturake keprak ting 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 ngono kuwi ya. Ya. Ya wis kuwi dinggo penyedap rasa tegese dinggo apa ya? Selingan. Ya. Wajibe dinggung selingan ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun ngandel ora terang to do maido karo aku kok. Iya. Mau aku ning transit iki panitiane wis teko Mas sapa mau. Pripun iki pun meneng-meneng mawon ampun omong. Kono meneng aku ya meneng. Pripun Pak Sino? Nggih pun meneng-menengan mawon aku ya. Oh, tak kira nek kowe iki ndonga. Wis kanono aku trauma kok no. Iya. Trauma tau didhawuhi kon nyingkirke udan. Iya. Tak dongani iki mendunge ngetang kabeh. Iya. Lecedhila ngulon meneh nggawa kanca. Lah malah deres banget. Ah iya. Terus dipaido seprene aku. Iya. Wes nganti katoke bojoku barang tak unggahke gendeng wis. Ora terang malah kecinge ra jamak-jamak. Iya. Banyune ngemu-ngemu soklat ten. Tak tonyo lho Mak kuwi. Matur sembah nuwun. Ya. Ki dikeparengake mau diweling karo Pak Bapak Wakil Bupati. Benjang nek mancing mriki mleh kula dibel. Wah, garwane duwe kapal. Oh iya, Mak. Mangane awak dhewe nyewa. Ya. Dek mben kae wis nyewa kapal loro tak kon mepetke ning Karang. Saged mboten, Pak? Tekan Karang mriku pun mang menyang dhewe. Oh nggih pun ampun. Nesu. Ya ora apa-apa. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa upama. Eh ora ana atur sing wajib diaturake sing luwih sing wigati kabeh ya berusaha menjaga kota Pacitan kok. Ya jer iki sing padha lenggah ning kene iki minangka dadi jejer putra bumi padha ngangkat marang kaharjaning kota Pacitan lan kalokaning kota Pacitan. Ya iki ora kewajibaning bapak bupati lan bapak wakil bupati tok lan kabeh staf-stafe mboten. Ning menika kewajibanipun para warga ingkang sami lenggah wonten ing kitha Pacitan mriki monggo dipun damel sae, dipun damel becik, dipun damel ingkang sak kondang-kondangipun lan sak sae-saenipun sarana mendukung cara kerja Bapak Bupati lan Ibu Bapak Wakil Bupati. Ya. Kuwi sing paling becik ya, Mak. Iya, sing paling apik pancen ngono. Ya. Kanca-kanca ya saka yojo kabeh. Iya, ki saka yojo. Ya. Sinden ya saka yojo kabeh. Iya. Kanca-kanca paguyuban Karawitan. Iya. Nyangga dosa. Wah. Jeneng kok medeni men. Ha iki tak nek ngerti syaraté gawe Karawitan ki aja nganggo jeneng sing apik-apik. Ngesti laras. Oh, mesti bubar. Oh. Nyangga dosa. Wah iya. Dadi iki kanca-kanca iki sing nyangga dosaku iki kanca-kanca iki. Kuwi jenenge ngawur kaya ngene. Ora iki kanca-kanca warga laras, Nak. Ya. Pesinden-pesinden ya wis arep kaya ngapa wujude ya tak aturke. Aku percaya nek kutha Pacitan kene iki sindene luwih ayu-ayu tinimbang sinden-sindenku. Ya. Ning tumrap aku sindenku kuwi sing paling ayu-ayu dhewe sinden-sindenku kuwi, Nak. Ya.
mergo tak apusi do meneng wae. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun tak tepungke ya, Nak. Ya. Ora usah kesusu lelagon. Aku ya disusul karo dulurku lanang. Ya. Sopo? Mas Nanang. Ya. Lek ku nemu dek ning Nganjuk mbiyen ana wong ra weruh kok glelenge ora jamak-jamak. Ning suarane apik, mula anggere pendak-pendak anu ta engko teko ya, Mas. Nggih. Siap, Pak. Wah, teko tenan tekan Pacitan wingi dek ning Ngawi ora teko. Oh, jarene numpak motor tiba. Wah, iya. Lah ya wong ra weruh kok ya. Lah iya, ngeyel kok cah gleleng kok. Ya wis ben ora apa-apa, Mas. Aku pancen ora ming nang kene nok ning Yogyakarta nganti duwe pira ya nek ora kleru ana piyayi pira. Sing difabel tegese colo hina cacat netra ning duwe jiwa seni sing luar biasa. Nah kuwi sering sok tak unggahke ning panggung, tak nggo conto karo sing mripate do cetha-cetha kuwi nok. Iya. Do cetha-cetha piye? Mripate do cetha ragane do komplit ning nek karo senian Jawa sengite kepati-pati malah ngunekke desa, ngunekke kuno lan sak piturute kuwi tak pameri piyayi sing kaya ngene iki. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, diparingi kurang karo sing gawe urip ning saka adiling sing kuwasa panjenengane maringi kekuatan iso nembang sing apik iso tresna karo budaya Jawa. Ya. Wong apa-apa ki nek ora nganggo budaya iki bakale rusak kaya. Ya. Budaya srawung, budaya tata krama lan sak piturute nek ora digunakake ora becik kedadeane. Ya, pancen ngono. Heeh. Sing mepet kowe sapa iki, mbake kok cilik menik-menik. Iki Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Isih kuliah. Iki terkena virus corona. Oh. Corona penyakit komunitas Rondo Anyaran. Oh, janda. Janda. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya karang wong jeneng wong nglakoni bal apa jeneng iki urip bebrayan iki sosok kesandung kesrimpet kok, Nak. Iya. Ora dikeparang karo sing gawe urip ya jalarane ya werna-werna. Ya pancen ngono. Mbak, saka Temanggung. Oh, kutha Mbakku ya. Jejere Mbak Ika Suhesti. Oh. Saka Gunung Kidul. Wah, nek saka kene jare cedhak ya, Mak. Cedhak 2 jam. Ya. Kene Pracimantara Mbedhuyu mlebu Gunung Kidul. Oh iya. Bocahe kuning nemu giring. Ning panganane walang. Ayo. Ya wis ora apa-apa. Aku sok gegirisi nek mangan. Iya. Mergo kuwi kolesterole akeh banget. Iya. Aku tau mangan siji awakku abang-abang kaya wong anu lho abu biduren kae lho, Nak. Ning enak tenan. Saiki makanan khas Gunung Kidul iki malah ganti. Ora kok ya tiwul isih dadi makanan khas. Ning makanan khas Gunung Kidul iki walang. Ning dalan-dalan Gunung Kidul kae walang digoreng dadaan. Edian tenan, ngalake tahu ya, Nak? Iya. Ngalake sing nganggo mobil goreng dadaan ngono kae. Iya. Walange saiki 500-an. Iya. Ya ora apa-apa, Mbak Ika Suhesti. Jejere meneh. Jejere meneh iki sing lagi naik daun. Iya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh, mula rupane kok ora rupa Jawa. Rupane ya pancen ya blasteran wong kuwi ya bapakne metal mbokne Jawa. Iya. Dadi anake dadi kaya ngono kuwi. Iya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Saka Toli-toli nok. Oh iya. Sulawesi kono. Heeh, aku ya irung dong wong rung tau tekan kono mbok ismen. Harus saka Toli-toli, harus saka Toli-toli to wis ben nggih wae. Iya. Sing penting dheweke seneng budaya. Iya. Jejere Mbak, sapa ki jejere ki ora ketok? Sirahmu sah. Ah. Mbak Iin. Iya. Kuwi saka Kali Gesing Kulon Progo, anu desa sing penuh dengan duren. Wo. Penghasil duren paling enak ki desane Mbak Iin kuwi. Iya. Jejere meneh. Mbak Tatin Lestari Andayani. Iya. Iyo lagi mulai menapak menapak menaiki tangga ketenaran. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, Mbak. Tati Lestari saka Kulon Progo jajare meneh. Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Kuwi saka Bantul, asline saka Kulon Progo ning diboyong garwani ning Bantul. Wo,
dimuktekke, disengsarake. Iya. Engkok betah ya wis men rapopo. Ya, jejere Mbak Neti Sulandari. Ya, saka Sleman. Jejere menek kae Ibu Prastiwi. Oh ya. Edian. Lah ya ramai to Prastiwi iki. Anu apa fane nang ndi-ndi papan kok. Iya. Wah luar biasa tenan. Orang neng Jawa Timur neng diwae lho, neng Gresik wingi ya ditepuk tangani, neng Kediri ya ditepuk tangani, neng Pacitan kene ya ditepuk tangani elok tenan. Pancen yo do ngetutke neng ndi-ndi. Ketara no. Oh, angger ana sing nganggo kaos gambare ceret. Ah. Ki fane Prastiwi. Iya. Sinden kok gambare ceret. Ayo wis ben mbok sak karepe ayo mbok artine apa aku ora ngerti. Ya. Karo maca nawala, Mak. Ya, matur sembah nuwun. Ya, sugeng dalu bujange kula rombongan saking Gedhong Kuning Yogyakarta. Wah. Tiga mobil. Matur sembah nuwun. Iki maksude piye njaluk ganti bensin apa piye? Kok dadak domongke tiga mobil. Ora iki ngabarke. Oh, ngabarke nggih. Pak Ratno, wah nggih gendinge nderek matur sembah nuwun Pak Ratno. Ya, Pak Ratno iki. Lah ya iki sing memprakarsai para kadang-kadang sing padha kepengin nonton langsung no. Ya. Lah wong buka dealer mobil dadine wing kari jukuki wis kono dinggo. Ya. Lah nusul-nusul kabeh, ragati kabeh. Ya. Seneng aku nek ana piyai kaya ngono kuwi. Piyai peduli karo seni men wayang iki ora sepi. Ya. Pancen bener. Terus ana meneh. Sampan insan musik Pacitan mau kasih kenang-kenangan kagem Pak Seno. Wong nggih, matur sembah nuwun. Ya, sampan insan musik Pacitan sing sore mau kakak ketoke sing sore mau campur sari mau no. Nggih. Monggo Mas, mesinten ngajeng paring kenang-kenangan. Ya. Ya, saking grup Sampan. Oh iya, wah jan. Nanti teng crandal kebak omahku kuwi no. Ya, kenang-kenangan wah apa-apa tak jandalke. Ya. Nggih, yeah, matur sembah nuwun. Wah. Wah, nggih, matur suwun, Pak. Nggih, sembah nuwun. Wah, jan apik ini ya. Oh. Oh, rumah saku malah bagus bagonge. Dera iku ki nek mangap mesti ngene iki ya. Aku lagi sadar aku. matur suwun. Ya. Arang ya nek ndi-ndi kowe iki dingerteni bagongmu iki pancen. Loh, ngene nok. Ya. Aku iki kok ora kok piye-piye ning jaman simbah-simbah mbiyen sing dirolke Petruk. Ya. Lah gareng karo Bagong iki apa ora duwe peran? Duwe peran. Lah ternyata bareng tak munculkan kuwi menjadi apa jenenge oke sing tak wawancarai. Jane ngopo sampean kok ngetutke Bagong nganti tekan Jawa Timur, nganti tekan Jakarta iki ana sing kepengin ngetutke Bagong numpak motor. Kuwi tak takoni no. Iya. Bagong itu menjadi suara rakyat. Apa sing dadi unek-uneke penonton iki iso metu ning cangkeme Bagong. Ngono ya. Iya. Oh Bagong unek-uneke Baladewa, Bagong unek-uneke Puntadewa, Bagong unek-uneke Kresna. Kuwi janjane pancen suarane rakyat iki kaya ngono kuwi nek ana pemimpin sing ora bener, ya wajibe rakyat kudu wani nyuwara kaya Bagong. Ya. Pancen bener ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun, Mak. Apik iki. Ya. Anane bojoku iso wegah iki. Ini tak kakeke bojoku. Asline rupamu kene to, Mas. Rupamu kuwi awak tempiling sisan kok. Bojo arep tembilik. Ora ana. Ya. Ayo alon-alon matur sembah nuwun saking insan musik Pacitan sampun kepareng-pareng kenang-kenangan kagem kula. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Yo, tetembangan sing kepenak sikik. Ya. Tembangan sing rumiyak dhisikno. Ya, mengko karo alon-alon sugeng dalu saking sobat ngebiar nyuwun lagu Imbang Ana Katresnanku ingkang nyekar Mbak Elisa Orkarus Alaso. Selamat hari jadi Kabupaten Pacitan menika arto kagem tumbas permen Mbak Elisa. Ya. Engko tak tukokke sak. Aja kuwatir pokoke iki nggo tuku permen aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Ya sak, jumeneng sak. Ya.
klintang klintang numpak andong ngapel klingklong. Aku arep menging kowe omong, aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Ya iya bener. Pertama menyapa dulu. Heeh, ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oh, ge sugeng ampal warsa ge. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ampal warsa. Kaping tur kaping kal mudar wis kaya. Kalih kotos katos kalih hatos. Pitung dosa limo gangsal pitung atus dasal kali hatus pitung puluh gangsal ngantelera kowe anggremu ni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing basamu sing teng pletot minggo nongko kuwi kathah e nek wis adusan akeh wak nek tekan 20 ono ra popo nek adusan yo mumet endase beleh atus pitung toso pitung puluh limo kangsal toso kali atus kali atus pitung doso kali atus pitung toso kangsal limo ni rasa disebut kangsal nah. Matur, Kak, doamu apa harapan? Oh, harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem ayem tentrem. Nggih, sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah Paradise of Java. Wah, ini surganya. Apa? Cek, apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Paradise. Artinya apa? Paradise. Artinya apa? Paradise, surga. Surga Jawa. Oh, bahasa Inggris. Jo. Oh, aku mau kapusan karo panitia. Apa? Mangke. Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati mun halking. Nah, engko meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya. Mboten. Halking niku halaman wingking. Wah. Telek aku. Aku bahasane dadak halking. Rumangsa ku ki raja apa ngono lho. King ki rais raja, rumangsa ku. Aula raja ngono ya. Halking. Aku ming bu halaman wingking. Ayo padha ayo padha karo tongbo. Apa? Tongbo apa? Le tong kebo. Nah, disingkat ra ngono kuwi to ya. Oh, gitu. Kene ya disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, padha nggonku ya ngono kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana ya, Pak? Kamu pergi ke mana? Oh, bahasa. Nek kene ya disingkat-singkat ngono. Heeh. Oh, apa mau tong bo. Nah, lentong kebo. Aku mendikane halking, halaman wingking. Ya, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus sa dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, artine? Ayu tenan. Oh, alah peltos. Apa kowe? Intel wetos. Oh, aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong di alam Yunan kok dadi Teldos. Pusi biasane alis rupane elek kaya ngono wae nek dadan wae ayune. Suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sa Yunan. Wah, dasare ya lit muning. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku ne. Ah iya. Ah, kowe mikire apa? Silen. Ah. Let pikir let apa let oh kulit. Ah iya. Let muning. Pak Seno bot muteh. Bot muteh apa? Rambutmu putih.
Ayo wis tuwa kok, Sa. Iya. Ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbang ana katresnanmu. Iya. Monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1-ne jurusan pedalangan, S2-ne jurusan psikologi. Oh. Ayo dadi ki iki duwe titel ning anggapan iki wong bingung. Oh. Kok wong bingung. Lah nek S1-ne pedalangan kok S2 psikologi iki jane dhek ngoyak apa ora ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi, psikologi ra anu periksa wong edan. Jiwa, jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan ya jiwa ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Mah kurang ajar to. Ah tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih nggih, Pak. Sing maraken dhuwit-dhuwit ya kuwi ya. Ha iya. Nek wayange nggih, Pak, sampun edan. Tak kocluk tenan. Iya. Ya. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Ya gula jeng mereka kata pantai onten apa teleng riap. Teleng. Teleng riap, mono pantai kelayar ya. Mono lagune Didi Kempot, Kempot. Terus ya. Pantai Serau, kata. Sogi. Sogi, nggih, kata Seruni, wah. Besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Ngomong Sungai Maron. Iya. Ayo dibawani imbangono katresnanmu. Iya. Monggo sing biye. Aku ora patek paham iki. Niki tamelani pon patengkleng. Tengkleng. Tengkleng. Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng ki yo dalang. Nggih, oh, dalang. Heeh. Iya. Mas Tengkleng. Ya. Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, bawane gawane niku kinanti, gawane sami niku. Oh iya, iso nyebut kinanti bareng. Heeh. Ya iso wis gedhe kok. Maksude tau yo. Maksude jeneng tembang kuwi lho. Tembange jenenge apa wae? Kinanti. Terus pocong. Pocong. Terus dandang gula, dandang gula. Terus ana micil. Oh, micil kok. Micil. Mekat roh. Mekat roh. Heeh. Aku komplit durma. Durma. Ah, durma ki pendhita. Padurna kuwine beda. Purna. Ya, ya. Nek aku salah lek getak pengpengan kok. Iya. Aku muni durma muni durna. Nek dhewe sing salah dipenerke ngono muring-muring. Iya. Ya.